Iki trah bakul asu kaya trah iki po. Iki bathi 30 ada iso tuku kenter to jancuk. Ana wong lagi mudun ya sok isuwi nyapa jane. Bathi 30.000 jaremu nggih kenter cuk iki trah kok. Lah nek motor kene Kambriya to, wong iki lho tak kirim. Lah iya to tak gatel wis. Pelodone ana sing kiar ning kirim ndi ki po? Ning Jakarta. Jakarta. Aku nggawa 3 dina ho. 3 dina ki pira cuk? Oh 30. 30. Kowe ki trah wong utun kowe iki wong tani utun kowe iki. Iki lho. Barang iki. Iki Jakarta kabeh wae. Aku ki begat tindak engko nek order-order lho. Oh, ben bebas. Muasne. Lawang telu kae pira su? Iki to? Heeh. 1 sih. Lho, ya tau ini yang 30.000. Ya berarti 30.000 ta wis biyen kowe apa ngerti aku. Nah, iya to. Berarti kowe mek 30.000. 30.000. Satu tadi pos pin apa nih? Iya, kalau lawang telu 1.900 kirim ning Jakarta wo. Nggih ongkos kirim ya ning Jakarta wo. Nah, iki bakul